Lah kabut mau pira kon dhewe kira ndek bojo ben rabi kan ndek modal ora bapak ayo Lho, nyameng gawe rabi. Klek e. Kono mau apa lewang iki? rabi lah Rabi matamu ya. Kon kerja ora tau. Tau dulu teh njaluk rabi. Kon teh modal apa? warisan bapak apa Warisan iku iso entekne. Kon nek rabi mek modal cinta wis gak langgeng hubungan. Gak suwe tenan. Pak iku kok rame wis bengi lho sing nang tanggane lho. Iki lho anakmu njaluk rabi lho. Marek mek gontak-gontok kene kon tengah. Jaluk rabi ta kon iki? iya bro Piye ini, Pak? Ya, yo aja oleh. Wong arep mek gontang-gunung ora tau kerja te njaluk rabi. Ya sampean manut ayah li. Kerja dhisik. Yo aku lho ngono iku. Ngono ora? Wis ta, wis. Wis saiki bengi wis ya sampean terus sik. Turu gemune mesuk.